utawi ingsun lakum marang sira kabeh iku nasihun wong kang paling nasihat aminun kang kena dipercaya. Bahasane Nabi Hud tenggere kaum ini wa ana lakum nasihun amin. Aku ini beri nasihat nang boleh aku kabeh sing kena dipercaya sampai menakutkan nasihun amin. Percaya kalau ini rumono bahasa wong apa wong Jawa ya rumono temen dia percaya nah itu sampai segitu bahasanya Nabi Hud waktu itu apa karena apa dalam pribadi kebaikan kepada kaumnya itu benar-benar sampai wa ana lakum nasihun wa amal hadithu lan ana utai bila hadith fal awal mongko tekan awal iku Abi Ruqayyah saking Abu Ruqayyah Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh kepada Nabi Abdul nasihat Abdul utawi agama iku nasihat ditutur kang ngarepake bagus. Agama itu mengendaki kebaikan. Kulna matur sapa kita, para sahabat matur liman kang disinten kanjeng Nabi. Qala dawuh sapa kanjeng Nabi billahi kedue Allah. Wali kita lan kitab Allah. Wali rasulihi lan putusane Allah. Wali a'immatil muslimina lan kedua pemimpin-pemimpin Islam wa ammatihim lan kabehane